Arep nyiapne bekal arep digawa kerja anake bosku iki. Oke. Iki roti lek ku gawe diingi iki lek ku gawe diingi. Kalau buat ini kulkas, ku gawe akeh pisan. Mergo ana iki wonge jaluke ngene iki lek kerja kawane. Iki isiane ku tak wehi iki. Iki daun lettuce sing biasane dienggo gawe salad ke. Karo iki mayonis di plastik kok pengen enak kalau ini. Ki saus sambal. Terus ki ayam sing tak suwir-suwir. Tak bumbuni ndak pedes, megakno anake bosku ndak seneng pedes. Sing lanangku ndak seneng pedes. Jadi di bumbu ndak pedes put. Di lekser di bumbu pedes ya terserah. Lekser mangan. Lek iki ora pedes iki. Saiki mau mulai. Direp digulung si sendetnya si HP ini ini gaya ya oleh disimpan di kulkas ki sebulan ki tahan sebulan ki tahan ya lek pengen ngerti carane gaya deloken video-video ku sing mbiyen wis tau aku gaya tak video ini lek gaya diingi aku malah pake video nih. Ambil sak lembar ini. Sak lembar. Di sisi karo daun, daun lettuce atau daun salad. Salad. Terus diwehi anu ayam. Diwehi ayam secukupe. Mari ngono diwehi iki. Saus sambal. Terus diwehi mayonis. Mayonis pas dilih plastik itu ben enak. Lek nyadap. Niki mari ngono digulung. Ya. Dadine kaya iki. Dadine kaya iki mari ngono dibuntel iki. Aluminium foil. Iki lek ser diet ki mangan iki. Ndak lemu ser diet. Oke. Oke, seperti ini. Oke, wonge njaluk loro iki. Daun salad. Ki ayam. Ayam iki dibumbu ndak pati pedes. Kabehne entek. Kasih saus sambal. Mayonis, ini mayonis.
iki sing ser diet-diet iki mangan iki ya iki. Ndak pakai nasi, mangane tepung. Rodok gosong titik-titik. Mari ngono digulung. Gulung ini ki. Terus dibuntel aluminium foil ya entek pas gitu ya. Wes cukup iki wonge njaluke loro. Terus yen iki lek turah diade plastik neh ya. Diade plastik sing rapet. Di plastik ini sing rapet, mari ngono dilebokne kulkas neh ben awet. Iki sebulan iki ndak apa ndak jamur. Seperti ini pasti bekal kerja ini. Oke, selamat mencoba. Tanganku ireng kena semir.